Biasane kowe metu ki mesti ramane banter lho kok. Mbok ngematke, Truk. Nabuh ki nek untune lara rekoso lho, Truk. Wis ora iso guyu. Kancane do kemengkelen kono cenut. Ya mulane sing jeneng untu ku ya wajib diupakara. Ora kok bisa kepenake dhewe bremeh bengi mayang nyambut gawe esuk turu tanpa lali ora sikatan. Untune ya bakteri ya do mlebu. Ora ngono. Iya. Mula kabeh awake kudu diupakara. Pancen ya bener, mula aku saiki wis tak giatke meneh. Aku pit-pitan terus. Ha iya. Aja nganti nganu gong awake digerakke. Ora mung terus turu mari rampung dandan Jawa mangkat meneh. Engko ndak penyakite numpuk. Iya, ngono ya, Gong. Heeh, mula aku ndek cita-cita rombongan kita ajak ngepit bareng-bareng. Oh. Anek kowe pancen pemimpin sing apik tenan ya rombongan iki tukok ngepit siji-siji terus jak ngepit bareng-bareng. Wis ra usah sida kowe? Ha iya. Bubar. Mesti anggere duwe rancangan kok mesti kon cucul. Ayo sing duwe gagasan kowe kok ya. Heeh, ya mula nek ndi papan anggere ketemu mesti akeh sing ndongake ya, Truk. Amin, pokoke digawe sehat awake Gong. Mangan ya ora ngawur. Ya ora sak mangan-mangane dumeh lagi kepomana lan semua apa-apa dipangan. Aja sok mangan jeroan. Iya. Marai penyakit. Mangan jeroan upamane cawet. Jeroan ki jeroan pitik. Daging brutu usus ki aja dipangan. Heeh. Kuwi sumber penyakit. Mangan ya sing ijo-ijonan. Ya kaya to gendera. Tak tonyo modar lho ora. Ngono lho. Mangan sing ijo-ijonan sing enak-enakan. Iya. Mergo wanggere sawak ki ngancik umur 50 kuwi lagi krasa. Penabuh ya aja mempeng-mempeng. Piye carane supaya tabuhane lirih ning suarane seru. Oh. Carane piye, Gong? Dibarengi ro swara. Oh. Ngono. Mikir kuwi aja dienggo ngemiki apa gamelane nggo ngemiki cangkem. Heeh. Didep tung dang tak nong ning. Nang karo nabuh ora gamelane seru. Kowe kene ndide kok senengane aneh ngono lho, Gong ora. Mergane ya kuwi aku nek weruh kanca-kancaku ki jan saben bengi do nabuh ya ora kesel babar blas. Iya. Ana weruh wetenge kancaku sing demung ku jan aku sok mesake. Saiki wis suda akeh saiki. Kaya arep tak ingoni iwak. Iki upama ditukokke lele ngono iso lemu-lemu iki. Awang wetenge wong arep dingoni lele kowe iki. Saking gedene wetenge. Iya, Man. Ngendang ki ya ngrekoso. Iya, mula aja sok dadi sia-sia. Aja pisan-pisan to digawe lara atine. Pengendam ki ngaturi Rama. Iya. Anggres muni tung ndlep. Ha iya. Tutung ngono manut pengendang sok doyaki Rama ki mangkel ning ati. Kaya ora dinut. Merga napase irama ketuane iringan ki pengendang. Ha iya. Ngendang ngejak tumbrang tak iramane tutung tutung drang tak tutung. Kuwi pengendange ming-mingo ning atine lara. Monggo wong nek atine lara ngampet ki penyakite lever. Oh iya. Ati ya sing diserang. Iya. Lever kok ya. Ha iya. Soale ati sing diserang. Atiku. Anjen ya bener. Ngono ya kok kabeh iki ngemu resiko. Resiko saya melek saben bengi. Iya. Wah mau ya karo Pak Petrus wis diparingi job meneh itu. Waduh, alhamdulillah. Nendi Gong? Nang Jakarta ora baen-baen kancane Pak Petrus kuwi pengusaha Astra ning Jakarta kono. Seneng aku. Kapan kuwi tanggal pira kuwi? Tahun 2020.
Waduh. Aku isih jauh hari. Aja kuwatir manjere isih suwe. Lho. Kudune manjere iki saiki kok isih suwe ora. Pokoke disyukuri anggere ana wong pesen ki pokoke disyukuri. Ateges isih ana harapan. Tahun 2020 kuwi iso anyicil. Iya kan. Jan apa tenan. Ayo karo disambi nembang terus. Yo. Nembang sing kepenak. Ayo mestine sing kepenak. Ngaturke sing klasik dhisik ya, Tru. Ya. Ngaturke apa sing klasik? Aku kepengen sinom parijata, Tru. Nyamak. Oh iya, wah. Ki ana pawarta mau Banten gempa, Tru. Oh, apa? 5, berapa ngono. Muga-muga ora ana apa-apa iki penggemar saka Banten lumantar WA. Weh. Jen kaya werna-werna yoga bencana kok nek ndi papan wingi tangkupan perahu tanpa dinyana metu abu vulkanik kaya geger. Tangkupan perahu ki mongko ning isor wisatawane ning dhuwur mabul. Wah, ya wis pokoke ndonga wae karang donya ki wis sepuh. Bumi iki wis sepuh terus. Iya. Mula ya iki dadi pengeling-eling wajibe awake dhewe umat manusia iku kudu ndang sadar. Ayo. Kudu ndang eling marang kahanane sing bengkong digawe jejeg. Iya. Sapa sing keparengan nyekar? Sinom Parijata. Aku nyuwun suarane Mbak Wahyu Krisnawati. Oh iya. Presiden saka Semoyo Berbah Sleman. Mini Martono, Mino Martani. Bapak Yuwi le nyindani aku ya wis suwe tenane. Kaliman jangan nom. Kalingan jangan man nom kok kaliman jangan nom ya apa? Walik-walik nomong senengan. Neno. Heeh. Sababe aku kok seneng sinom Parijata terus sebabe apa? Iki lho, gerongane iki ngemu pitutur. Sing lanang seniman, sing wadon seniwati, kayane mlumpuk. Wah, monggo pas laris-larise. Sing wedok nyinden, sing lanang wiyaga. Penabuh, ayo. Wis bayarane dobel. Arep lara kae tetep kon menyang ndak. Penghasilane sudo. Ayo. Ya ora apa-apa. Wong ageng. Ayo. Janji sabar, aja demi susu. Aja do kesusu, sawahe jembar-jembar, marine lemu-lemu. Oh, sing sabar, sing tawakal, sing ikhlas. Tegese ora kok terus nandur pari-parine jembar-jembar sawah lemu-lemu iku ora. Ning kuwi tuladane wong sabar, wong ikhlas ki rezekine tansah banyu mili, tansah jembar-jembar. Mula dimbake sawah jembar-jembar parine lemu-lemu. Ning ora kok mung ateges parine jembar-jembar sawah lemu-lemu ning rezekine sing jembar, rezekine sing lemu. Iya, bener ya, Reng. Ha iya. Ya.
suling kumandang suarane. Ngono iki tegese apa rek? Ayo wong nabuh ki nek iso apik lek tabuhane iso kumandang suarane. Eling-eling kudu eling kang peparing. Wong urip nang donya kuwi kudu eling karo sing paring penguripan, paring rejeki, paring apa wae ya kuwi Gusti kang karya jagat. Mula setiap girongan ki mesti mengku surasa, mengku pitutur. Iya, terus iki kok Wahyu ki anggere ditunggoni sing lanang kok suarane ora gerak ya terus. Sing lanang melu kok. Wah ya mong bengi kak dhek izin. Heeh. Izin ora mangkat. Ora mangkat sing lah kelingan. Heeh. Mesti semedon. Ya. Kepati Amar. Nek biasane terusan kaya ora tunggone sing lanang iki mesti serak kae iki semene iki ra kuat, saiki kuat. Mas monggo mampir mampir apa sida apa ora mampir apa artine rek aduh nek kuwi aku ora pati dong kowe ngerti gong wong urip iku kudu silaturahmi weh iki Bagong malah iso njelaske mampir Mas silaturahmi mampir mampir apa sida apa ora ngono wong silaturahmi kadang sok gojag-gajeg aku mampir ora ya ning silaturahmi iki becik apik dene godhaane setan rasa ora penting ngono kuwi apa sida apa ora bener ora heeh ya terus modal ora ya nafsu tapa bejane sing lagi nyanding nanging kudu eling wong nek wis nyanding wong sing lencir kuning kudu eling statuse apa weh nek misale sing nyanding aku padahal aku wis berumah tangga aku kudu eling statusku ki aku nang omah wis ninggal bojo mula najan nyanding wong lencir kuning tetep eling marang statusku ora kena berbuat sing sak senono sak mestine wah pituture ya apik-apik ya apik-apik ama pipolondo kuwi tegese mbuh ora dong ya dintekke ya rek dintekke kok gek genti liyane terus ya hamba pipolondo
Gerok iya suarane ya iso diandalke ya, Tru. Pak Sukron kowe ngono. Iso diandalke. Apik suarane anggere wis muni dirusui sing lanang suarane gerok ngono kae jan. Wah, wis. Ayo kowe ora apa-apa ayo. Ayo genti kowe, Tom. Ya. Nembang sing kepenak. Nah aku tak slindro wae reng. Oke, men diwalik karo Pak Bungkek, diwalik karo Pak Bungkek. Iya. Suarane yo apik. Sopo? Pak Bungkek. Iya seneng aneh-aneh ora. Bantal dawa jenenge guling. Numpak becak temumplak jenenge goleng. Wih kalipane kedawan. Angling ngono lha ngethok. Ngesok wetang jenenge ngiling. Wih. Ndodok rutut jenenge maling. Ra wae. Ndodok rutut kok jenenge. Ndodok rutut jenenge jagongan. Iya. Dari mana datangnya cinta nino? Dari mata turun ke hati. Ngetan bali ngulon apa setiane kelakon ndul gundal gandul. Dari mana datangnya cinta sayang? Dari mata turun ke hati. Nah, tapadara tatu miring, aku miring ya iso. Kok dari mana datangnya cinta? Wis ben cakapane manut aku wae rasane. Dari mana? Pokoknya datangnya cinta gundul gundal kan. Ayo Nes kowe iki malah. Engko gek tak dudule gundal. Ya. Siapa bisa menggiring unta? Ono apa cakepane? Wis aku rasa. Ya. Dari mana datangnya? Alaya. Para sama para Ya. Dari sana hidung sama hidung. dari sana turun Kaki sama kaki. Leher sama leher. Oke. dari Kembali kepala. datangnya cinta Hidung. Kaki. dari Leher. mata Ngopo seneng aku ming joget ngono wae rasane kaya marem ning ati. Lho. Iki ngapae? Aku dijak. Ya. Aku dijak. Ya kene mundur. Dari mana neneneneno. Alon wae, alon wae. Cuk ngono ya. Dari mana datangnya nene. Kecepatan. Aku nek ora ngono-ngono ki suwe to. Alon wae dipenake cuk lho nyaman to cuk. Wah ora iso. Aku nek ora cuk ngono. Baleni yo.
Dari mana datangnya? Piye? Enak. Hidung. Waduh. Ten bali ngulon apa seten. Gawu Gong. Ming kemut irunge. Ora mlengse. Arep ngentokke irungmu gedhe irungku cilik dadi malah irungmu mlebu cangkemku. Lah sanggo irung? Iya. Hidung. Ora sanggo hidung. Langsung kaki. Kaki. Wo. Waduh, seron. Pantat. Pantat. Wah. Leher. Oh ya deng. Kembali kepala. Ora pas. Dintake suwe aku pengen nggen kuwi ya. Ora pas. Iki ta iki. Tatu miring Jrek. Oke. Tatu jrek. Dok sik. Duk. Wah. Angel tenan. Kene. Kara-kara aku ora dadi ra. Ayo. Tatu miring paham. Seneng aku nek langsung paham ya. Yo. Sip. Wow. Kleru kok sip ora. Karo gareng langsung iso aku. Kleru ora. Yo disuwukke ya Neng, disuwukke. Dari mana deng tanding gong ngono wae. Ngawur. Yo. Siapa bisa menggulung tenda nek ra iso ngendang nuntun pengendang wis-wis pengendange iso masuk angin lho Lek. Sirku iki tak kon trampil. Lho, pengendang ki ora mung ngajek kembangane kaya ngono, berpikir. Lho. Dane tandet kentok gutok blak tok iki nak nonton blak tong blak. Neno tak nonton de trangku tak deleng trang blak gentung tak tung blak. Ora ketok trampil to. Engko ora dialem karo cewek-cewek iki pengendange. Mbok ora sawerna-werna. Senengane kok aneh-aneh. Aku wis nembang kaya ngene penak banget rasane. Oke, saiki genti. Bagong arep nembang apa? Aku nek meng teng klenyit ngene males aku. Oh iya. Kudune sing berkibar. Lho. Maksudnya sing seru. Gayeng ngono. Ha iya.
Arep cara ngendi kok sakarepmu kowe men. Iki aku tak anu nyoba pesinden saka anu ki sing urung muni ki sing saka Cibaduyut ki. Lho. Cibaduyut anu Majenang Cilacap. Iya. Eneng to, eneng. Lho. Sing takon ki wedok kok sing ngadeg lanang. Yes, senengane ora. Tak kira. Aku ora Cibaduyut aku Cibanyak. Ya, ayo Rido. Ya, nembang apa Pak Dalang? Nembang apa? Rika bisane apa? Nyong Ya. bisa turu. Iki juga apik kaya kowe. Nyonge cocok. Nyonge cocok ora. Nembang. Iya, nembang. Cara Banyumas apa cara Sunda? Manut. Manut? Nyong manutan kok. Ya. Kepriwe nek njajal apa ki jenenge? Apa? Nyonge rada lali, kelalen sih. Bajigor. Bajidor itu. Apa? Bajidor kahut itu. Bajidor kahut. Tembangane piye iki? Kuwi men disumet tok terus. Oh. Bajidor kahut. Aku men disumet sumbune. Bajidor. Ora kembang api ora bajidor. Apa iki? Nah, coba kiye karo njajal si Mas Denko ya supaya ya kiye kaya sing dilatih iki kendangane Mas Denko. Makane Mas Denko ben nyocoke karo kanca-kanca saka warga Laras kaya kiye. Ya, siap. Dikali nyanyi aja kemper-kemper. Kemper ki apa, Gong? Kemper siapa? Keri ki nek carane Banyumas kemper ya kaya kowe. Ya utuh. Tulirikane basa Banyumas nyonge duwe wong sing bisa basa Banyumas. Siapa Pak? Kiye mantan penabuh nyong. Sing saiki wis dadi gelandangan. Wong endi? Kiye wong Banjarnegara ki amangane ya kaya cara Cilacap. Banjarnegara. Iya iki sing sende-sende anu apa cagak panggo kiye gemian kiye wong kiye pengenongi nyong. Pengenong? Iya, pengenong. Jenengane siapa Pak? Jenengane Gombloh. Apa temenanan? Temenanan. Oh iya, biyen ya rombongane bodong barang kuwi. Warga Laras Asli Banjarnegara. Sesi pertama. Asli Banjarnegara. Ngisor jembatan Kali Cerayu. Ya Juragan Dawet berarti. Hah? Juragan Dawet. Utule Dawete mencotot karo. Iya, Mas Gombloh. Ya ora usah nganggo Mas Gombloh. Wah, iki iso ora dadi lho Gong, pendemu sing iji lara untu. Ket mau wis ora senyum babar blas. Karang parapane iki dhewe-dhewe. Penabuhku ki sok madeg dalang terus karepe iki jenenge ditambahi cerma. Cerma plenthung ana. Cerma pemilu ana. Kok cerma pemilu? Le mayang ming 5 tahun pisan. Ya ora apa-apa kan ya menawa sok kondang. Yo. Monggo Mas Denko. Yo. Ngatos-atos Mas Denko ini kanca-kanca rada rapat. Iya Mas, hati-hati ya. Iya, aja kuwatir. Ayo monggo. Dados.
Bandung rasane. Bandung wayang. Begitu muni Badidul Kahul ki aku kaya neng ngarep gedung sate. Gedung sate ngendi? Bandung. Oh iya. Dulu muncul. Apik tenan yo, tenan apik tenan. Rasane kaya neng Bandung tenan. Ha iya. Trampil pengendange. Heeh. Ayo kuwi didikanku. Waduh. Kowe yang ngrene sing apik kok mesti didikanmu. Di sing ngrep-bapape ya didikamu. Kowe lak kandhane kaya ngono. Percaya senengane. Majidor ya apa maidu. Ora ana majidor kok maidu. Cara ngendi ora? Bahasane Sunda iki mau. Heeh. Basa Sunda ya angel ya. Angel. Ning wong Sunda ki ngerti lho. Duwe mata batin. Weh. Kok kowe tau kok iso ngerti? Aku tau kok liwat nang ngarepe wong nom-noman do tengok-tengok nang pinggir dalan aku bar saka pasar tuku pelem. Heeh. Aku liwat nang ngarepe do muni mangga, Mang. Kowe lho. Kok ngerti ya nek aku nggawa mangga aku ya. Tak baleni meneh. Ana wong nom-noman ngono aku ya tuku pelem meneh. Liwat nang ngarepe cah nom-nom ki dhek muni mangga, Mang. Lho, kok ngerti meneh aku. Alet 3 dina aku tuku salak. Ana muni mangga Mang dudu zala aku ya. Mangga ki nek cara Bandung ki monggo ngono lho. Mangga monggo ngono. Oh ada sumuhun sumuhune apa wis umep urung. Sumuhun ki matur nuwun. Oh
Sarantosna. Sarantosna ya dinteni Sarantosna. Kesuwen nak. Kuwi kesuwen. Wong Mbak Gandeng kuwi ora iso ya senengane ngajari ora. Ya ora sang ngetak ngono kuwi, Truk. Ndagel ya ndagel ora tatos-tatos ngono kuwi. Karo kakangne kok babet-babet ora. Apa iki mau? Heeh, bajidur kahut. Ha iya. Liyane sing dilatih kaya apa, Gong? Senam. Arep senam yo. Gendinge lho kok senam jenggomu mlocot ora. Ora sumansaku kok ya tanggo ngibur awakku dhewe kok. Ya. Yo. Sowane ndi? Mbok wong ya ora sasa aneh-aneh ora ana wong teko Ndara Janaka ora rawuh Ndara Abimanyu ora rawuh kok sowan nang negara Ngamarta netepi karo kewajiban. Yo nek Bagong ora gelem ditinggal yo. Yo. Cah wangkal iki kok ndak bapak nesu enek ora? Bapak wis mangkat sih kalau wis numpak viar. Heeh. Ya disusul yo Gong yo. Jeneng yaning kaloka kadi langit wis kana mumpung difoto ya gelar pandan muncar
Tinon lir kekonang surem sorotetan padang Kakang Naradu Kakang Resi Kanika Putra menapa iki mboten nginten babar pisan ingkang sawetawis kayiwangan katingal ayom tuwin tentrem dinten sakmangke katingal wonten gara-gara ingkang sumundul wonten ing ngawiyat Kakang Naradu menika saking dayanipun menapa Kakang Resi kencang warudayang pak pong bu bolong kali cedhe sapa sing gawe nuwun sewu menika mboten saking pakarti menapa-menapa namung saking penyawangipun ing Raka Sidi Pangudal-udal menika wonten satunggiling titah ingkang salah kedaden tegesipun salah kedaden kados pundi piyambakipun ginakaken sawijining kayiwangan minangka anggenipun nuruti dhateng pepinginanipun dados Nalindra lho sinten Kakang mboten saged kejawi nawi apa-apa ya paduka inggih menika pun wisanggeni ingkang sekawit piyambakipun kepengin ngraosaken dados Nalindra wonten ing negari Ngastina nanging sareng nata Ngastina Prabu Duryudana kepelajar saking negari Ngastina tumunten nyuwun senjapit pitulung dhateng pun Betari Durga malah samangke mboten namung Ngastina ingkang dipun bedah dening pun wisanggeni nanging klebet kayiwangan Dandang Mangore ugi dipun bedah dening wisanggeni tumunten lajeng madheg Nalindra gumanti dhateng ingkang rayipun Pandya Betari Durga lenggah wonten ing kayangan Dandang Mangore Adi Pramesti Bathara Guru miyat panganing kalanggiwan aklar pandan moncar tinon lir kekonang surem sorotetan padang kasoran pajaring purnameng kekono dasari mangsa katiga dereng ngantos purna aturipun Sang Hyang Pukul Narada kedadaing kemlajar-mlajar saking Sang Pandya Betari Durga karya kagiat Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah yana dewa yen nuntuna ngaprak Goncang kanjeng langit kelap-kelap katon lir gincanging aris risang mawe gandrung sabaran katulu wukir moyak mayik ing Durga ana wigati apa dene sira swan mangka tanpa tinimbalan nuwun amat pasang Kalimantabi tinepi ing lodune dumawahing tawang tuwang pukulun boten nginten babar pisan bilih badhe kewirangan ingkang rayipun Pandya Betari Durga. Kewirangan kepiye? Ingkang sekawit kula menika nampi sowanipun putu kula pun Duryudana. Nyuwun senjata pitung dhateng rayipun Pandya Betari Durga anggenipun negari Ngastina sampun dipun bedah dening pun wisanggeni. Nanging boten kanthi kanyono-nyono wisanggeni malah sowan wonten ing Dandang Mangore. Nglepataken dhateng kula anggen kula ngayomi dhateng pun Duryudana wekasan Dandang Mangore samangke bedah pukulun malah kula tingali saking ketebian wisanggeni murang tata piyambakipun pados busana kalindran tumunten lenggah dampar wonten ing Dandang Mangore bat-obat pukulun kula nyuwun pengadilan paduka Hyang Adi pukulun
Astita kang kinarya wangsit pindha kumbang ngajaping tawang susuh angin ngendi nggone Kakang Narada menawi bener pangandikanipun Kakang Resi Narada jebul wisanggeni sampun nerak pacak nerajang perbatak dupeh piyambakipun menika jalma pinilih dening para Jawata wekasan ginakaken wong menang kinarya sewenang-wenang lah menika kedadipun emutaken mboten namung dipun emutaken nanging wisanggeni kudu mapan wonten ing kawah Candra Dimuka mangke riyin sampun ngantos paduka lajeng kesluru nuruti dhateng mubal babaling kanepson krana aturipun panjenengan Durga kedadipun petang lho Di kedadipun petang menawi jenengan dika Adi Pramesti Bathara Guru menika wantun badhe nyemplungaken wisanggeni wonten ing kawah Candra Dimuka menapa mboten ajrih kaliyan dukanipun Sang Asih Prana inggih Sang Hyang Padawenang mestinipun Hyang Pikulun Padawenang ngawuringani dhateng lepatipun wisanggeni menapa inggih Hyang Pikulun Padawenang badhe mbelani dhateng titah ingkang lepat Kakang tala nggih kersanipun kula piyambak ingkang badhe nodi dhateng kekiyatanipun Alendra ing Dandang Mangure ingkang boten sanes kejawi namung wisanggeni menawi sekinten saged ngembari dhateng pangawaosipun Jatimurti sakmangke badhe kula lilani lenggah dampar wonten ing Dandang Mangure nanging menawi wisanggeni boten saged ngembari kekiyatanipun Manikmaya wisanggeni badhe kula bandhut badhe kula cemplungaken wonten ing kawah Candra Dimuka Kakang tala pripun menika kok malah krewikan dadi grejekan kados mekaten Kakang Narada sampun tumut-tumut perkawis menika kula piyambak ingkang badhe tumurun wonten ing Dandang Mangure nggih kula semanggaken nadi kula semanggaken
mate ana dawuh apa Yayi Prabu? Sawetara katon tentem negara ing Dandang Mangure. Merga sawa pangring Nalindra Prabu Wisa geni. Ya. Ning saka pangrasaku tetep kudu tata-tata lho, Yayi Prabu, sabab nggonmu lenggah dampar ning Dandang Mangure kuwi ngrebut saka tanganing Bathari Durga. Mula nek ana bobol boroting lelakon kudu wani tanggung perkarane. Aja kuwatir, mengko aku yang bakal tanggung perkarane. Kakang Mate ora usah dadak melu-melu. Nek ana apa-apa tak tanggunge dhewe, ora bakal ngembet marang ngersane Kakang Mate. Iya, sakarmu. Yayi Prabu Wisanggeni. Gunjang kancing langit kelap-lapaton. Lir kincanging risang mawe gandrung. Ing dereng ngantos paripurna. Kasaru rawuhipun Sang Hyang Jatimurti ya Sang Hyang Manikmaya dadya kagat Nalindra Prabu Wisageni wae. Tinetraning nganggo rapo sabdaning kukiloring kanigara sageter kene donganing kunglir wuwu sing pene panca iki ora pangling kaya pukulun Bathara Guru. Iya, ulun ingkang mrapta ning Dandang Mangure iki Wisanggeni. Nalindra ing Dandang Mangure Prabu Wisageni ya Prabu Candrageni. Nganggo jejuluk sapa wae nanging kita tetep Wisanggeni. Sakarepmu nggonmu ngarani Wisanggeni ana marang prapta ulun ana ing Dandang Mangure sayekti mung bakal matrapi pidana kelawan Wisanggeni. Sabab kita wis nerak pacak nerajang perbatang. Kita wani gelar negara ya kuwi negara Dandang Mangure mongko sayekti iki kayiwangan Dandang Mangure. Nadyan Pandya Bathari Durga kuwi diwaning panggrudha pangrencana nanging Durga kuwi uga klebu piranganing Jawata Tridasa Wataknawa kang ora kena dienggo sakbaene dening para titah. Lah kok dadi jeneng kita malah wani lenggah dampar ana ing Dandang Mangure kang mangkono tumraping kadewatan kita keluputan. Mula saka kuwi Wisageni aja nganti dina samengko saya kendodra nggon kita gawe wiranging para Jawata praptaku ana ing Dandang Mangure sayekti bakal anjabel kang dadi urip kita sarta bakal ulun patrapake papanake ana ing Kawah Candra Dimuka nebus saking ngeluputan kita Wisanggeni. Bathara Guru, yen sampeyan arep njabut karo nyawane Wisanggeni, aku ora bakal kabutan. Merga jer uripku ana panguwasaning para dewa ing wis paring panggesangan kelawan Wisanggeni. Nanging apa ya kleru yen to aku lungguh dampar keprabaning Dandang Mangure, mongko kayiwangan nembe wae suwung. Komplang ora ana ingkang lenggahi, tegese kayiwangan Dandang Mangure dina samengko iki ora ana ingkang padha ngrenggani. Niatku mung pengen jaga marang kayangan Dandang Mangure, ora sah kakehan gunem tanpa guna. Kabeh mau dadi pawadanmu, nggonmu bakal sumingkir saka keluputan.
Mula wektu dina iki wis sanggeni. Mara mapano dina samengko bakal ulun tibani Cis Trisula dadi sarana nggon kita tekaning pati lan nggon kita bakal nampa paukuman saka para Jawata wis sanggeni. Kita pamer kekuatan bakal ulun tibani pusaka Cis Trisula teka Banjrana geni sak lumbung Bandung kengayomi kelawan jeneng kita wis anggeni. Ayo aja pasang Jaya Kawijayan ungalno dadamu bakal ulun patrapi pidana pukulun. Ora duwe niat aku bakal sulaya sarta aku nyelaki marang dawing wang pikulun Jatimurti babar pisan ora. Ya omonge maneh geni ingkang ngayomi marang aku mau dadi pratandha yen to sak tenane uripe wis sanggeni durung tekan titiwanci aku kudu bali marang payunan suci. Durung titiwanci aku kudu bali sarta aku kudu mati ana ing papan kene. Mula ana geni ingkang ngayomi kelawan aku. Pukulun ana ing kene dititik sapa ingkang bener lan sapa ingkang luput. Ingkang bener mesti bakal kinayoman dening panguwasaning Gusti, dene ingkang luput mesti bakal bali marang asal mula bukane. Pukulun papanan ing kayangan ya bakal bali ana ing kayangan. Wah. Ora kowe kok ngleleng. Yai Prabu kok dadi kekuatane ngedapi-dapi. Ming sak omong-omongmu kok dadi kasembadan. Wis rasa dadak takon Kakang Patih kowe pokoke manut karo aku ya. Ora ming tekan semene iki isih akeh sing bakal nyoba. Nalendra ing Dandang Mangure Prabu Wisageni ya. Aku ming kari manut karo Yai Prabu. Piye Janaka? Koko Prabu ngaturi ketiwasan. Lho, ketiwasan piye? Kabar ingkang sampun kula tampi bilih anak kula pun wis sanggeni dinten sak mangke badhe nyuwun wangsuling negari Ngastina. Nanging sareng kula titip priksa jebul negari Ngastina dinten sak mangke komplang. Koko Prabu Duryudana mboten lenggah. Anak kula wis sanggeni nggih mboten ketingal wonten negari Ngastina. Lho lak terus padha menyang endi Yayi? Kula piyambak mboten mangertos Koko Prabu. Koko Prabu. Bapak Durna tuwin Yayi Prabu Duryudana. Oh inggih Nger, kula ingkang sowan Nger. Wonten menapa Bapak Penemban? Oh ngaturaken ketiwasan. Ingkang sekawit ingkang putra inggih menika wayah kula pun wis sanggene menika damel geger negari Ngastina. Badhe nyuwun wangsulipun negari Ngastina. Piyambakipun kepengin dados Nalendra mboten ketang amung sak kedheping netra nanging dening anak Prabu Duryudana. Negari Ngastina dipun gondheli wekasan wis sanggene ngamuk punggung. Sedaya bubar mawut boten kanten-kantenan. Tumuli kula mlajar kaliyan anak Prabu Duryudana. Sowan wonten ing Dandang Mangure.
menawa nyatanipun wisanggeni kalian Antasena mbujung kalian pelajaripun anak Prabu Ngastina dumugi wonten ing Dandang Mangore kawis tingasang katebian. Iwang Pikulon Pandya Betari Durga kepelajar saking Dandang Mangore lan datosna wuninga bila ingkang putra iki menawa wisanggeni samangke madeg Nalendra wonten ing Dandang Mangore nggih. Lho. Werkudara, iya. jebul wisanggeni didombani karo anakmu Antasena. Caidan. Wah, ora ngelekke karo adine. Malah ndombani arepe wisanggeni. Koko Prabu kuwatir sing manah kula. Menawi wonten tantrimanipun Pandya Betari Durga tumuli badhe damel cintrakanipun anak kula pun wisanggeni. Ora kula nyuwun senjata pitulung supados paduka Kanjeng Prabu saged ngemotaken dhateng pun wisanggeni. Werkudara, nggih. Janaka wonten dawuh ning Dandang Mangore. Ayo tak derekke. Kebablasan. Sapa iki? Melayu cenanangan. Nggo sepatu roda. Wayamu ya iso yasa ora. Kenyolong itu. Oh. Ya memper ngene nggone sapa? Tanggaku. Lho. Keletan ora. Jajar persis. Ora kuwatir nek konangan lho. Ora tanggamu ya titen karo sepatu roda iki nek nang ngomahmu rak mesti kowe iki dikira nyolong. Wong anggere kendele semaur rak beres. Padake cah tipis. Main tuku sepatu. Dadi foto ora kowe? Ageng aneh. Dadi foto ora. Mbok menawa selfie, Pak. Werkudara, Apa? Arjuna wonten maring adawu. Lah to blas. Anakmu bareng dandan cara ratu lah kok baguse ora jamak. Ya mung mburi ae kok. Kaya ora wangun-wanguna babar blas. Sapa ya, Kang? Mbah. Wah, kirike Antasena. Yayi Prabu. Ana apa, Kakang Patih? Sapa iki? Kumlancang. Sak penake dhewe. Nah nite omongane ketoke ana ga. Sapa? Hah? Sapa? Mbah. Lho, Iki ngedongki kok ora adong to. sapa? Lasiron. Waduh. Ayo Patih kok nariki kabel. Udu. Ngawur wae ora. Jagat ae saning Bathara wayah Bathara jagat piye ladal. Nggir, cah bagus. Anakku wong Jentara, anakku wong Sigit. Anak Anung Anindita bocah mursid samikul dhuwur mendem jero karo wong tuwa. Ya to. Saben titah mesti duwe gegayuhan. Saben titah mesti duwe pepenginan. Ing mestine kudu kelakon. Ning rak ya nganggo sesa-sesa to. Aja kaya ngono ora sak penakmu dhewe.
Dupeh kowe dadi wiji sejati, dupeh kowe dadi pitataning jalma, kowe dadi nom-noman sing pinilih dening para dewa. Ning ora kok njur sak kepenakmu dhewe kaya ngono, nganggo tatanan, nganggo aturan. Mara coba to. Yen pancen kowe kepengin dadi ratu, ora usah dadak kaya ngono kuwi. Matura karo wakmu Ndrawati, aku tak lereh ke Prabon. Aku tak leren nggone dadi ratu. Aku tak brahmana, Ndrawati agemen, Ndrawati agemen. Yen sira kepengin dadi ratu ning negara Ngamarta, aku ngematur karo wakmu Puntadewa supaya lereh dadi Nalindra, agemen, agemen ora apa-apa. Wong nyatane kowe iku ya putra Pandhawa. Yen kowe kepengin dadi ratu ning liyan negara, ngendika, matura karo wakmu, tak bedahi negarane. Wakmu Werkudara ing sago bedah negara, kowe sing dadi ratu. Rak ya ngono to Werkudara? Ya. Ora dadi ratu ning kayangan. Wah, memek mripate. Sak penakmu dhewe. Ora niki sinten to, Den? Apa kowe Pangling Petruk? Mboten ngerti. Mergo nganggo sandangan cara ratu. Heeh. Anu iya, anu nggih. Sapa? Mboten ngerti? Tenane? Iya. Elok tenan. Lah iki lho mustikaning titah kaya. Kok sampean sapa iki? Sapa kowe? Kowe wonge sok kenal. Sok akrab dadine. Ajarine, mosok? Walah urung ngomong. Wis dikampleng ora. Wong cerobo-cerobo kok nyedak ratu. Ambune prenguse ora jamak. Ya nggih, lereo. Lereno. Apa ngendak kandhake marang sira anakku lanang mau mesti ora bakal punwa kok goroh. Lereno. Yen kaya ngene iki mbok terusake ora mung jagat sing geger, ning kayangan geger. Mergo nggonmu wis nerak marang pewalering para dewa. Iki ki Dandang Mangure. Ora pantes dadi ratu ning Dandang Mangure. Ayo salin to. Wis anggene aja kaya ngono Cah Bagus. Mbok sok meneh ki ora mirang-mirangke wong tuwa. Kowe iki anakku. Nek pengin dadi ratu ora ngenggoni-nggone wong. Kowe matura tak bedahke negara bapakmu iki wong Sembodo. Kok mung trima dadi ratu ning Dandang Mangure. Senengane gawe perkara karo wong tuwa. Njaluk ngapura, Bapak. Kyai Prabu aku piye iki? Ya salin. Wah. Wis ngene. Apa wae? Sapa? Kakang Antasena. Wah, celeng. Bar mirang-mirang wong gerang, salin ora, rasane gak gecek dasmu. Ora, apa-apa kok disenani ora. Halo Dap. Ayo friend nih. Kanca ya, Gong. Setan. Arti keplaki malah ambles bumi. Iki aku Ndara Werkudara kewirangan. Arep ngajar Ndara Antasena, Ndara Antasena ambles bumi. Ngece. Petro senengane ngece. Aku iki bendara ya padake geguyu sampeyan ae dhewe ra.
iki nek aku obah kecowes lho, Tru. Mula meneng bae kowe. Kowe arep ngirike piye, Gus? Ndara Werkudara cerewet. Ngopo? Niku le Malangkrik niku kleru teng ndase Bagong. Wah, cangkeme ndekno meneng wae. Pindah. Ndak kesonjo boyo. Nah, wis do bajar ngenten iki. Dandamara dikundurke Penari Durga. Iya, Petruk nggih. Soalnya nek kowe dadi ratu niku mangendika kali kula. Kula mbrukke gerdu rondo. Nah, dadi ratu. Ampun kuwatir senengane kok. Asal dadi ratu kok sak ngawur sak penake dhewe ra. Ndara Janaka ngantem sithik kowe buantre ra jamak-jamak. Kejangar ta, Tru? Heeh. Baliyo ning Drepsila geni. Yen ana tantrimaning Betari Durga sapa? Mengko aku sing tanggung jawab, aku bapakmu nggih. Aku mung sak derma ngetutke wisanggeni, Pak. Aku nek ana lupute njaluk ngapura ya, Pak. Irune ra baleni ora. Dadi cah nakal ya nakal ning Sembodo ya. Mulai ya, Pak. Yo. Salam ku Ibu ra. Suwe ra ketemu. Lah mulane sok tilik ora. Sok tilik ning Randu Gumbala Ibu ra ngayu ya kangen karo bapak. Wah, yo. Seminggu Ibu mulung ora. Antasena. Iki senengane sok klewo-klewo bareng arep pesen apa? Mang pesen kula sampeke. Gah. Wasudi ora. Arjuna wonten paring adhawu. Wajibe kowe ngaturake kayangan kemarang Iwang Ibikulun Pandya Betari Durga. Koko Prabu badhe kula tenggo wonten ing mriki, Koko Prabu. Ulun kula minangka dados tiyang sepuhipun wisanggeni kula ingkang nyuwunaken pangapunten tobat. Malah kowe ingkang ngaturake panuwun dene kowe wis bisa ngremake marang kampurkaning anakmu lanang. Nggih. Sedaya kalawakten kula nyuwun pangapunten. Ora dadi ngopo Janaka, ora dadi ngopo tobat. Aku ki nek dijuwuni ngapura karo piyai sing bagus ki ora dadi ngopo. Nggih. Bareng kula nyuwun pamit. Ati-ati aja kaya bocah cilik Tobat, mbok tak demek tanganmu sedhe lho wae. Badhe menapa? Piye tangan kok aluse kaya ngene. Ngaturake panuwun ya Janaka. Inggih. Kandhana wisanggeni sesuk aja. Sakepenake dhewe. Inggih, kula nyuwun pamit Iwang Wukulun. Piye sapa to sing ora kegiwang karo Raden Janaka piye? Tobat. Ing atase titah kok baguse kaya ngono, ngedapi-dapi temene ngatasi aku ki kulino ngedhepi wong bagus musuh Raden Janaka lha kok dadi. Ya iso lulo ati iki. Menungso ora tatanan. Tak kira nek opo kaget aku. Ndelok tangane, Rasudi. Setan wong edian. Ngawur-awuran wae ora. Kok diambung. Apa kok asik? Asik. Dapure ra. Menungso ora tatanan.
Ndara. Wonten dawuh sampun to, Nger, sampun. Wontenipun panjenengan dipun rencangi dening Werkudara kaliyan pun Janaka tuwin anak Prabu Ndarawati kok samangke samamunipun padhang kok panjenengan lajeng murina kados mekaten. Mboten. Tekan kapan bae kula ora bakal iso rukun karo Pendho. Terus keparingipun nutuke nggon kula ndirasa wirang. Kula ora kepengin wong padha ngerti yen to negara Ngastina tau tadi dibedah are Wisanggeni. Ambi awur-awur kenceng Bratayuda. oh lole Nger ratri emot Nger Wisanggeni iki kethoke gulune. Wah, wong ra tau ngerti rasa ngatur nuwun. Wis dibelani sing angah-angah kamurkanmu. Wah. Arsa madangi jagat mung sapucaking wukir marebak bangsu mirat keneng soroting surya mega lan gunung Madya wusana sampun paripurna Ndara. Ya. Kang Putra sampun emut dhateng Purwodaksina. Ning niki dadi kaca Benggala. Bilih para sepuh-sepuh menika mbejangipun ingkang gumantos ingkang muda-muda. Ya. Tur dasare nom-noman Pandhawa menika sedaya pikantuk kanugrahaning dewa saged kiyat kedunungan derajat Nalindra. Ya Semar Purwanpur naning gati Surasudra janing kang ratsuh bracata kalimadar Rahayung sami makarya rahayung samya pinanggih Ndara.